lah monggo yen wis mudun sing virus utawa wabah yang kedua. Luwih ganas. Ora beda saka jaman-jaman biyen. Jaman Nabi iki. Sebab ki peralihan peradaban. Yo, kuwi mesti akeh korbane semono uga mengko sing arep teko mau. Kuwi. Satrio piningit mau sing tak omongke mau. Dididik dudu saka agama tapi mempersatukan antar agama. Kuwi sing didik leluhuring wong Jawa ya kuwi sabda kalon. Gitu, padhe nagih utang jenengan. Utang apa? Toh jenengan sepi, jan. Lah kalau wingi nglajengaken critane jenengan. Utang cerita to. Nah, adek lak wingine cerita ngobrol tentang Angling Darmo niku, Mbah. Ya. Akhir-akhir jenengan pun ajeng cerita tentang Satrio Piningit. Tapi kan teng akhir cerita niku jenengan pun wis ngisuk ae critane nek sakniki saiki ora sampe wektune. Lah sakniki kula badhe nake. Nah mulih to, Mbah. Sakniki niku. Ya. Rasane jeneng Satrio Piningit niku digadang-gadang oleh Sukomarto. Nampo melih sing sak niki niku jamane sing jaman Pak Blub. Jaman Kolotido niku, Mbah. Ya. Nah, kan Satrio Piningit niku koyo dinanti-nanti kalih Sukomarto niku badhe nyelametake. Lah. Asline Satrio Piningit niku sinten to, Mbah? Aduh, diutang, ditagih utang ceritanya aku. Ya enggak lah. Satrio Piningit itu, sinten ngono. Aku ya ora arep jawab pertanyaane sampean. Yo, mung biasa aku bisane cerita utawa ndongeng. Sapa ngerti? Dongengan iki bisa kanggo pusakane sampean utawa piagem kanggo jalani urip keselanjutane. Ya. Dadi ngene. Alam kuwi duwe hukum. Sing jenenge hukum alam. Ya. Hukum alam kue bisa juga dikatakan munduh woing pakarti. Munduh woing pakarti kue yen wong lakoni ngene dadi kaya ngono, yen wong lakoni ngono dadi kaya ngene, kue jenenge munduh woing pakarti. Nah, saiki kuwi yo alam kuwi arep ngudunake hukum alam. Ning apa? Kok arep ngudunake hukum alam mau kuwi? Sebab wis akeh wong sing padha lelaku ora pas, ora bener. Sing tokoh masyarakat ya wis ora bisa dinggo contoh. Sebab
podo ngakoni benering dewe-dewe sing dadekake umat kebingungan, masyarakat kebingungan, akeh wong sing nglakoni salah sebab contohnya wis ora kena dinggo panutan meneh. Monggo mudun hukum alam ya kuwi corona mau sing saiki isih apa mewabah sing akeh korbane dudu nang tanah Nusantara tok tapi nang dunya didunke wabah utawa hukum alam mau kuwi supaya ne menungso padha sadar men padha bener meneh nglakoni tumata ora padha nyalah ora padha ben apa jenenge golek benere dhewe-dhewe kuwi yen wis mudhun iki kok isih menungso durung padha sadar mongko bakal mudhun meneh hukum alam yang kedua yaiku wabah meneng sing luwih ganas. Kuwi jenenge hukum alam. Hukum alam kuwi apa? Kanggo ngukumi. Lah menungsane padha kaya ngono kok akhire dihukumi kaya ngono. Mergane ana virus, mergo menungsane do apa? Mboten bener. Akeh sing laku salah daripada sing laku bener. Lah monggo yen wis mudhun sing virus utawa wabah yang kedua luwih ganas, akeh wong sing kurang pangan, akeh wong nelongso, sumur-sumur padha asat, ketiga kuwi kanggone ngopo? Kanggone wong mau ke men padha sadar. Yen wis kaya ngono, mengko temune apa? Temune akeh wong padha ngelih. Lelakune wis dosoyo orang do, soyo do orang bener. Sebab wis ora ana cekelan. Wong sing kanggo panutan wis golek benering dhewe-dhewe. Golek kepentingane dhewe-dhewe. Yen wis kaya ngono, mengko bakal teko jaman koloti do. Oh, berarti sih saat niki ini ngapa? Saat niki kan beberapa masyarakat pun ngomong saat niki itu zaman kulit tidur niku berarti dereng durung isi tondo-tondo neto. Berarti niki dereng apa-apa? Durung isi mung tondo-tondo nih contoh ya, zaman kulit tidur zaman sing nyulayani adat perkara sing biasane memper jadi orang member, sing biasane pantas jadi orang pantas, sing biasane dipandang apik jadi ini orang lumrah. Tak kayak contoh mau ini wong salaman apik to saiki dianjurkan yen iso ojo salaman, wong lungo mengunjungi tempat ibadah mau ini apik to saiki di anjurkan ojo. Dudu nang masjid tok, nang gereja juga nang peribadatan liyan. Terus apa salah sing larang? Pemerintah larang salah,
ya ora salah. Mergo yen ora dilarang saya tambah lotro kurunane. Lah iya, saya tambah nyebar penyebarane luweh saya akeh. Monggo yen wis jaman kala tido sing maune bener lumrah disawang apik dadine ora apik. Sebab wong mesti ngecam, lah kowe wis diomongi aja kaya ngono. Ngomong wong ring tempat peribadatan maune apik to. Mengko bakal di ledek karo liyane. Maune wong salaman apik, mengko bakal diledek ring wong liyane. Lah kuwi mengko bakal teko jaman kala bendu. Jaman kala bendu kuwi apa? Nang kono wis akeh, wis saya ora lumrah jaman. Sing maune miris dadine pantes wong akeh sing padha wudu. Sebab apa? Pakaian kuwi mengandung virus. Kudu lepas pakaian, mengko bakal temu jaman sing kaya ngono. Yen wis kaya ngono bakal temu pageblug sing akeh wong mati sak nggon-nggon. Teng tlecek mergo wong-wong wis akeh sing padha mempertahankan keyakinane masing-masing, wong liya dianggap salah. Terjadilah sebuah peperangan. Benturan, bentrok pirang-pirang, akeh sing mati, bahkan nang kono nalika sumunungku bakal kemaru panjang. Kewan-kewan akeh sing bodoh mati. Dadi bangke berserakan. Ora menungso tok, kewan juga bodoh akeh sing mati. Wis koyo ngono. Bakal metu srengenge saka kulon. Mestine yen srengenge metu saka kulon wong kan do kaget. Do gempar. Sebab ora lumrah. Gak usah ingin ketunis kok kulon kok. Sampean aja salah paham. Srengenge metu saka kulon kuwi dudu sing dimaksud srengenge kaya matahari nyotol kok kulon. Kuwi satriya sing di gadang-gadang mau kuwi. Sebab apa? Jenenge apa srengenge metu kulon kuwi mengkup bakal ngetokake ajaran sing beda karo agama-agama sing saiki ana. Sebab agama mau kuwi wis angel ditut. Sing iki ngakoni bener, sing iki bener, wis do bentrok dhewe-dhewe kan akhirnya wong iki agama iki sakjane kepiye nek koyo ngene iki. Nah, monggo bakal metu satriya piningit mau. Satriya piningit mau kuwi dia dididik bukan dari didikan agama, tapi monggo bakal mempersatukan antar agama. Aku koyo bingung. Paham. Mestine kan yen wis kocar-kacir iki ngakoni bener, iki ngakoni bener, iki ngakoni bener, iki ngakoni bener, ya bentrok peperangan iki sing jenenge apa jenenge kuwi bareng setelah kedadian pageblug.
Nek cerita Satrio Piningit kuwi mbiyen aku tau cicit apa jenenge diceritani karo wong tuwa. Beliau kuwi tinggal nang gunung sing paling dhuwur. Sing onone nang tengah tanahe tanah Jawa. Ora adoh seko titik tengah-tengahe tanah Jawa. Sing beliau mengko mudhun merangi wong sing kapodo mau perang dewi-dewi mau mergo mempertahankan agamane dewi-dewi. Mengko ditatai sing ora manut alam sing hukum. Jadi ngene, yo. Wis dadi hukum alam. Saben ana peralihan apa jenenge? Zaman. Kuwi mesti akeh korbane. Ora beda saka zaman-zaman biyen. Zaman nabi iki, zaman nabi iki, zaman iki, nabi iki. Sebab ki peralihan peradaban. Yo, kuwi mesti akeh korbane semono uga mengko sing arep teko mau kuwi. Kira-kira semono wae wae piye? Lanjut. Lanjut. Jadi Satrio Piningit mau sing tak omongke mau dididik dudu saka agama tapi mempersatukan antar agama. Kuwi sing didik leluhuring wong Jawa ya kuwi sabda kalon. Akeh wong sing jenengi sabda palon mau kuwi jin. Sebab orang ngerti ya maklum. Padahal ngilmune ngedap-ngedapi. Ngilmune sabda palon kuwi mau sing diajarke marang Satrio Piningit mau kuwi. Ilmune ora padha karo wong-wong umum. Makane wong umum mesti padha bingung, ora beda kisahe mbiyen tentang Nabi Khidir. Kuwi makrifat sing diajarke. Ora padha ngilmune, makane wong padha bingung mengkene kuwi. Kira-kira semula apa ya? Monggo gampang diteruske ya. Oh, ngoten lho. Ana kira-kira sing arep mau takokke meneng? Lah nggih, kula nggih kelingan jenengan nggih. Matur yen Satrio Piningit iku titis saking angling dharma. Iya. Betul. Betul. Nggih. Berarti ilmu ini juga pun sama. Iya. Ilmu makrifat. Ilmu makrifat ngilmu tentang ketuhanan. Mengko sing arep diajarke kuwi. Tetep ngawula utawa mengabdi marang Gusti Kang Maha Agung. Ah nek tak critake ngawula utawa ngabdi karo Gusti Kang Maha Agung. Musaman mumet. Napa ngoten lah? Sebab nanti akan dipersatukan semua agama jadi satu. Yaitu ketuhanan yang Maha Esa. Lah, ketuhanan yang Maha Esa itu jabaran yang luwih. Oke. Tak tagih mulih iki. Iya, tagihan. Siap. Ngono wae. Nggih, nggih pun ngoten, Pak. Terima kasih.